Bapak Ibu pasamuan ingkang kinasih sugeng pepanggihan ugi berkahipun Gusti sumrambah dumateng kita sedaya. Gamelan inggih menika salah satunggaling mahakarya seni budaya ingkang saestu luar biasa. Nugrahanipun Gusti kangge umat manungsa mirungganipun kangge bangsa utawi suku Jawa. Awit saking menika gereja-gereja Kristen Jawi gadahi tanggal jawab kangge nguri-uri lan nglestantunaken kanugrahanipun Gusti menika. Amargi saking menika GKJ Klasis Jakarta bagian Barat, GKJ Klasis Jakarta bagian Timur, lan GKJ Klasis Citandui ngawontenaken Festival Gending Gerejawi. Ing taun 2021 menika Festival Gending Gerejawi sampun kalampahan kaping 9. Lan mangke badhe kawontenaken ing GKJ Ebenezer Pasar Minggu ing tanggal 2 November 2021 pukul 8 enjing. Festival Gending Gerejawi menika benten kalian perlombaan utawi kompetisi. Nanging mujudaken pahargyan utawi perayaan Sukorno gereja-gereja kagunganipun Gusti kangge ngluhuraken asmanipun Gusti srana
gending gerejawi. Pramila monggo gereja utawi pasamuan ingkang dereng daftar kawula aturi enggal daftar. Kita sesarengan badhe suka bingah mulyakaken asmanipun Gusti lan sesarengan kita ngaturaken panuwun awit kanugrahanipun Gusti ingkang luar biasa menika. Gusti berkahi.